Lumayan kok mampu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah, tantang. Aduh. Jumpa lagi di channel Pocong Manis. Cheers, pemirsa. Selamat pagi. Selamat berjumpa lagi di konten kita hari ini. Hari ini mau ke Cepu pemirsa, mau ke tempatnya, mau jenguk Mbok Dami pemirsa. Mau jenguk Mbok Dami. Iki gantian Ibu Linda semalam sudah ke sana, ganti aku ke sana. Iki kemarin tak tinggal di rumah. Soalnya aku paling gak iso suwi pemirsa, sedelok ae penting ngetok. Katanya nanti hari ini jadwalkan operasi kaki pemirsa yo. Mohon doane semoga operasinya berjalan lancar. Mbok Dami ndang sehat, dan beraktivitas seperti sedia kala. Tengok-tengok ning omah nek awake sehat yo. Iku seneng pemirsa. Masih tengok-tengok ning omah awake lara lah gak iso ngrasakno. Mangan ki malah sedih. Yo sedih sing duwe awak, yo sedih sing nunggoni di Alpi gitu. Anak mbok itu ada pira Mas? 7. 7 meninggal, tinggal 4, 1, 2, D Yasin, 3, Detin, Lekton karo sapa? Lek Yasti. 4 tinggal 4. Terus satunya kan meninggal ibu Mas Haris. Terus apa nih? Ibu DLP. Ibu DLP terus enekne lanang siji yo kuwi. Jadine yo endi sing cedhak pemirsa sing anu ya putu-putune ya anak-anake alhamdulillah putune mboke anake dak mboke udah mati mboke jere ndek bengi gak turu pemirsa mlaku jere dhewek nguyah-nguyah. Lah aku ndek bengi gak patek iso turu jam 11 tak WA BR gak dibales, di Alpi gak dibales, gak dibales ndek isuk jere ndek bengi katisen nguyah anjite mau pempesan pemirsa. Lah tinggo mlaku ya sakit kaki ngono lho. Terus akhirnya kok gimana jare Mbak R wis gelem pempesan. Yo ora maido mbok iku gak iso meneng pemirsa. Aku enek ae ae ngono coba meneng. Sing iprek-iprek sing apa jenenge wong sepuh zaman dulu tuh masake ku wong kayu ngono lho. Paling di sekitar desa-desa sini juga masih ada yang pakai kayu ya pemirsa. Tapi kan nek biasanya kan wong awake dhewe iki kan kayu tuku ngono lah. Paling nek cara menawa nek mboke kan iprek-iprek ngono ki iprek-iprek golek kayu eh Mas. Lah ngono kuwi teh. Tau apa tiba barang kegowo banyu barang ku ya tau pemirsa. Arep kenter ning kali. Terus tangane kena dengkule kena cakrakan pring bolong ya tau. Tangane kene iki kena kayu ya tau ya Allah Mbok. Piye ya dipengin gak kena pemirsa. Aduh. Ya wis doane pemirsa ya, moga-moga Dek Mbok Dami semoga segera pulih, ndang mantuk ning omah, arek sehate ilang larane. Amin. Ki aku mau berangkat dulu mumpung pagi jam 8 nanti jam 9 sama sana pas ketepaan Mbok Dami nanti masuk ruang operasi ya pemirsa. Karo engko pengen golekno. Nangis. Enggak. Lawo apa apa ta apa. Lek ton yo ngono, diisuk tak telepon Lek. Sampean kon gawakno jangan mboke jangan menir. Kan otomatis kan dhisik Lek ton ambek aku tekone ngono. Tadi aku telepon Lek ton ngono. Terus yo wis aku gak masak jangan menir. Yo gak masak tak nggo rono. Soale Lek ton ngomong nek sing nggawa Lek ton kuwi kan timbang dobel-dobel gak kepangan. Delok lagi mang budal ditelepon. Pengen bi wis aku wis dikeki. Terus Mbak, Lek ton ra nggawa jangan menir. Ora enek jere bangeten Lek ton aku ngono. Ngono ndang ngomong aku langsung tak masakno kok kene dadi aku wis siap kabeh. Lah mang telepon Mbak R. Dia gawane goyo untukku lara jere. Terus Lek ton WA apa telepon nyaut ngene. Omongnya Bu Marin, aku nggawa sego tok ora duwe lawuh. Oh ala lek ra aku saya masak ki mang yo wis ora apa-apa ki aku mbek mlaku mak motor nek menawa enek warung apa Lawuh. Lawuhan aku tak mampir beli, pemirsa. Biasanya ning Cepu engko ya enek ning warung ijo, engko tak tukokno ning kono ae. Saiki pe masak ya wis kesuwen, wis kawanen. Iki gara-gara Lek Ton ki njaluk sentil ki Mbah Ton ki. Ya pemirsa, ki aku mau berangkat dulu. Terus engko karo digolek napa? Sampai jumpa nanti di sana, nek bisa di konten, nek bisa yaudah ya pemirsa ya. Pokoknya mohon doanya aja semoga operasinya lancar. Helm ya. Aku helm ya lho. Oh. Helmnya anyar kok. Ya, guys. Helmnya nggo mergawe, guys, iki. Lah helm iki wis gak layak pakai lho. Tapi kok kandel iki ya Mas ambek iki. Iya. Padahal aku tuku online. Hah? Iya. Kandel iki lho sak empenge. Busane lho empuk iki. Ya engko busane diganti. Busane leh yo. Pemirsa, sudah sampai di Belakang, beli sedikit jajan sama air mineral tanggung kono. Karo mau sedikit jangan lawang gak kono kabeh. Gorengan langsung ke rumah sakit. Ini bisa nih kurang. Coba piye? Ya roti goreng. Molen. Lah ya roti goreng. Sandwich ini lho. Masa tulisannya sandwich ya? Iya. Sandwich gulung. Padahal roti goreng. Molen. Nek ning gone awake dhewe molen jenenge. Aku pengen seperti biasa. Somai. Itu somai gitu ya. Pentol. Wah, kayak biryani. Nasi-nasi kok ning kono. Usiku linu, Bos. Ora mak ketok ibu. Iya, Mbak. Lebih ibu. Lha kok aku mbak yo koyo dikrokoti panas kabeh lambemu. Iki lho koyo. Lah wong linu. Aku yang tak naleni kok. Bukan kartunya kok. Piye, Mbak? Awas lho. Ini perawat iki. Ini kena. Mau nak goreng cilik ya. Icik panas lho. Entek rong kantong pisan. Iya ora apa-apa. Entek berang-berang kantong gak apa-apa, sing penting mbok enak sehat. Lah aku poso jam 2 mau jane. Urung 12. Urung 12. Garing lho sampe. Garing gak apa jeneng poso kok e. Lah ya garing. Pulang dulu. Ambil. Ono apa? Tutup ono. Oh, jas. Peti deh. Lah kuwi ditimbung ngene. Tutup ono. Nek jane wedi. Kon nutup lawane. Enak kan kok. Oh, enggak. Wow. Ini di depan. Kalau kencing. Iki gantian aku tak ambil ganti baju dulu soalnya dari tadi sore gantian sip Padahal tidak kesalin. Rektun anaknya ben nang kene sik. Putu padha anak. Ora Pulang dulu ya, betul. ora pilih kasih. Selamat. Anak yo padha. Lho, tong Wes tak tolong ibu. Padha karo anake. Ora pilih kasih. Selamat bermalam di sini. Nanti aku kesini lagi gantian sip. Besok Mbak Ana kesini Ya, lagi. duit. Telepon terus. Wes ora tutup. Itu terus kene iki kok. Ora guys, ora turu kene. Ora terus kene. Aku pulang. Lah kenapa? Pedina. Besok masak, kon ngirim, Bagian ngirim iki. bagian ngirim guys, guys. Sepatune jerit. Tutup lawange. Wis turu aku dibengi omah harus turu. Lah kok Iki pemirsa dilanjut di rumah ya. Ini Dek. Beneran. Pe posyandu iki cedhak omah. Saiki guritan mlaku sedelok wis tekan. Allah Akbar. Ya Allah. Gak apa-apa aku diumbah. Ya Allah salin sakmono kae. Ki mbok apakno ki mang. Sok gumoh sakmono kae. Wis ora apa-apa salin sik. Ya Allah, cium. Ora apa-apa aku diumbah. Kena ndak kena Petro, Tro. Kok ora nek. Oke diumbah Mas Aris. Gak enak Pak D kok ya Cio iki ora diumbah ngono gak ngono ya ya ya. Iki pemirsa mboke kemarin alhamdulillah sudah dioperasi dan iki masa penyembuhan, masa pemulihan dari pasca operasi. Ya Cio muntah. Parken Cio. Terus iki lanjutan aku mulih yo. Heeh. Lah Mas Aris ning kono ae dibengi sampai jam 10 pemirsa, sampai pulang soalnya gantian juga Mbak Erna pulang ada acara DLP pulang gantian saya jaga Mbak siapa Mas Haris sama Leton. Aku wis pulang sore Mbak Erna kae. Ya udah aku. Bar operasi alhamdulillah diombeni gak mutah. Terus akhirnya njok mangan mbek jangan menir, terus tak gawe jangan menir, seger jerene. Gak balik juga berarti alhamdulillah. Tangan lah itu sebesar. Terus sampean ora wis? Jare mboke ya nek omong ora dioperasi. Iya, aku gak mau dioperasi di nganu diplototi tok. Jare dioperasi. Jeneng kan ndang mikir wis tuwek. Kita ada minyak, kita makan. Warken we yo, warken. Ya kan kandhane bar kok kene wis mie kok ae. Tapi yo Iya, ora dimi kewarken iso mie. nangis sih. Ya njaluk ndang budal kuwi. Njaluk ndang budal ya. Ya budal posyandu. Iyo iyo. Digolong enteng kabeh. Namanya adik siapa Dik Marin? Adik Lucia. Sebentar, kemarin sebentar. Iya. Masih pasti coba tutup ya, Mas. Dik Marin punya adik. Kemarin punya adik baru. Namanya siapa? Lucio. Kasih tahu namanya siapa? Lucio. Lucio, Lucio. Ardian. Ini gambar apa, Dek? Gajah. Biar wangi ya, Cia ya. Cia biar wangi ya. Wes macam ganteng-ganteng kok muka ya. Aku mesti ditajiling tak dusi minyak telon. Mama. Awas kaki ada mana kena Cio. Apa? Diketungi ya sama itu. Namanya iki siapa? Dini. Boneka ini siapa? Ain. Boneka ini Ain. Ain sudah makan tadi. Iya. Sama apa? Ayam. Ayam apa? Ayam kriuk. Wale. Lah. Angka 1 kasih tahu angka 1 mana? Merem-merem. Ki mau posyandu Dik Marin. Mau posyandu semoga Dik Marin berat badannya nambah. Dik Marin ini kan sudah besar. Mau sekolah? Mau nanti. Oh, enggak. Apa? Ambil buku, awas. Mau kemana? Iku apa nih Cio? Kasino. Kasino Cio. Gak usah ngomongin iki yo. Heeh, anak wong wakil hatek ora usah. Wis ngono wis akeh yo. Maksudnya kan kon anak wong akeh. Jure bayi terakhir. Apa? Masa ya? Itas gak bawa tas, kan Dek Marin mau posyandu. Garene bukune, ambil bukune kene tase Ikah kene, engko gawa cangklong ya tase. Ya. Gambar apa? Oh, buku iku. Ya Allah, jaluk buku iki lho, buku posyandune. Ya Allah, ya Allah. Cah pinter. Kasih tas, kasih Tarika. Kene masukno. Iki. Iki bawa tase cangklong. Tak gendong yo. Iya. Dadah, dadah pemirsa. Dadah teman-teman. Kemarin koyo bakal belanja. Mau kemana? Posyandu. Andu. Nyaki titip. Bon. Berat. Tak sisa engko anu rek. Wis. Sampun. Ya yes, pemirsa, kita akhiri supaya videonya ini. Aku mau berangkat dulu posyandu. Lho, dia ganteng gila Bude. Dia ganteng gila. Bener kayak Mbak Vicky. Ayo ayo. Terima kasih, mohon maaf jika ada tutur kata dan perilaku yang kurang berkenan jadi pemirsa. Baru tak gawane anjing nggo payung ae. Mohon maaf yang sebesar-besarnya dari kami keluarga Malaysia. Mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.